Mambeng iya sekitar jam 11:30 lah nggonaku. Enek ula-ule. Sak meter luwih dawane kalau ning sor meja sawangan ketara perawi videone. Apa karo ibuku kan rene sing wani kabeh to. Akhirnya aku sing ngatasi. Wong loro iki meneng ngono kacek ya. Lah ora, ibuku malah, "Ayo, aja ganggu lho ya, iku tuh omahmu." Ngalih lu yo, ngalih. Karo ndeglo ning kursi kene iki lho. Tak kok nyoloki ulone, sing dicoloki malah mejane. Terus bapakku ning ruang tamu ya, bengak-bengok. Tetekno ning tembok kono lho ulone, kuwi ora mati nek ngono kuwi. Letek ning tembok kono lho. Kuwi ora mati nek ibu sabune. Ibuku karepe ula welinge ora oleh dipateni. Soalnya ula weling kan mitose pepele nggo wong sing ning jero omah kuwi. Apa piye ngono kan? Nggo apa? Nah, aku ora mudeng to. Tapi yang bapakku malah kon mateni. Akhirnya aku tukaran to. Aku wis bingung, wedi ngantuk malah kon ngurusi ula sisan. Akhirnya ya wis timbang bingung ngrungokne wong loro emang bengak-bengok emang ya. Aku ya wis video-video sak olehku nggo gawe konten iki to. Bareng digoleke prank ulane emang tak gusah. Nah, matune yang jeding coba kene iki lho. Aku nyedain ya wis rawani. Tak deloke telawang kene. Ulane emang telesep nyang celpitan gentong banyu iki. Ketok ae ale ngilang mlebu nyang bolongan banyu iki lho. Rumah samu ceritane wis rampung to. Ulane emang wis tak gusah ya. Ibuku kan kon jukuke uyah. Tak jukuke jebulane ulane emang disirati uyah. Karo ngomong ngene ale nyirati. Cidro ngalih yo, rasane gawe ning kene ngalih. Aku berat.